Botol. Botol. Botol ya wis gedhe lho, ukurane kacang botol wis gedhe. Apa Mas? Botol. Nggo ngepruk diasmu kuwi kok. Lah nyapa lho? Lah wong kok soal tipas aku ndredeg rak tak kira ora botol lah. Ya iya awak dhewe aja sing saru. Lah ora kena. Alhamdulillah ya Mas. Kowe Alhamdulillah. ndonga ngono kuwi sing duwe sawah seneng. Seneng. Sing ora duwe sawah batine nelongso. Lah kok iso nelongso? Ya Allah dagelan kae kok ndongakno sing duwe sawah, aku sing ora duwe sawah ngene iki piye? Ya tuku no. Ora duwe sawah tuku. Tuku ki lek duwe dhuwit. Lah nek ra duwe, Ya mek bang. Goblok men lho kowe. iki solusi piye to Mas? Lah mek bank lak yo mbayari. Lah ya bayar. Lah nek ra duwe dhuwit nggih bayar. Ya mlayu. Ngawur kok mlayu. Ya muga-muga ae khususe sing cara Sing petani ya ta. panenane sukses. Sukses. Sing ora duwe sawah, Ya muga-muga ndang duwe sawah. amin. Aku Nah, nak emper-emper ngene ya, Mas. piye? Ibu-ibu seneng arep emper ka lho. Rukun ya Mas. Wah, kelompok ibu-ibu kali ibu-ibu, bapak-bapak kali bapak-bapak. Ya jelas bapak-bapak tak pirsani saka kene ya to. Piye? Di sawang lah ya ketok ganteng-ganteng. Ya mergo isih enom. Mosok sing rambutnya putih kae ya enom. Loh, justru kuwi. Kowe aja ngece lho. Lho, sing ngece sapa to? Ngelokke iki ganteng ya kena ning nek enom ki ya ora kabeh lho, Mbak. Kae wis Mergo putih. kowe ora ngerti sebabe bae kok kena diarani enom iki mergo perkumpulane bocah nom-nom. Tegese semangate. Semangat. Isek kaya bocah enom. Lah, Tapi iso ngayomi bocah enom-enom. ya jelas no. Terus sing manggon ngarep kae Endi? mbak-mbake ya awor mbak-mbake disawang ketok ayu-ayu. Kudu ngireng kae. Iya. Kae mosok mbak-mbake. Iya. Dadi nek wong nom awor wong nom iku ketok ayu-ayu. Bedone sing manggon ning guri kono. Sing guri piye? Tuwek awor tuwek ketok nyaprut-nyaprut. Kowe po ngantuk apa piye? Lah ngapa? Justru sing guri ki sing nom-nom sing arep kae tuwek dhewe. Tak ceprot lho. Lho, iku nandake lho. Nek Kenapa? wong kene iki nom-noman iso ngerteni wong tuwa. Iya. Padha-padha urunane, Heeh. tapi wong tuwa dipapake manggon ngarep ben Kaya luwih cetha, luwih gamblang. asline aku rada kecewa Mas Gandes. Kena apa? Lah dhek ora gene padahal aku mang wis diweling karo Pak Panitia. Diweling piye? Mas, iki engko ketoprake cakut sore jam 8 talune Mulai. gambyong jam tengah 9 kon munggah. Heeh. Lah bareng ngono wis telakoni ya to. Engko nek terus welingi siji neh. Welinge piye, Mas? Sekirane penonton wis do mulih utawa wis do entek kon ndang ngebari. Lho kok sampean malah mau tunggoni terus lah, Pak. Loh, kowe iki piye to? Lah ngapa? Jati karo jatus kuwi iki jejer meng kegangan sawah. Iya. Dadi ya aja kaget nek ketoprak iki engko bare beda kaya liya-liyane. Aku ya wis ngerti anane wong Jati moh do mulih ya wis ngerti. Sebabe apa? Wis kadung melok urunan. Aku paham ngono kuwi. Nggih to, urunan aku. Lho, mulane didelok ngantek sak bar enteke solar ya kelakon kowe. Banget kok kami tuwa nanggap toprak kok ya urunan barang. Lho kowe iki ngopo kok lho? Sing penting kerukunan kok ya kowe malah nyeneni Pak Ami tuwa lho. Lho rukun ya rukun nek dhuwit kan ora kabeh duwe ngono lho Mas. Lho, lah kok iso? Kudune ya ditanggung kami tuwa. Setuju? Setuju. Umami tanggapne toprak seminggu pisan kersa, Bu. Oh iya, mboten iki nek sing nanggung Pak kami tuwa. Niki Pak Kami tuwa. Alah, Pak ngangge ngeten iki. Putune lho, putune Putune. Kami tuwa yo lho. Nggih. Iki putune sakmene terus Kami tuwane sepiro? Lah iya. Terus nek bayi polahe piye? Putu kok wis sakmono gedene. Iya. Pak sing sebaku matur sembah nuwun kalih Pak Ridwan. Nah, matur sembah nuwun. Lah kok ya nganggo ngene barang lho. Aku ngene iki dadi sungkan lho. Iya lho Mas, awak dhewe ditanggap wis seneng kok. Lah iya. Pak, Mau belekno lho. tambahi. Lah tak kira arep njaluk apa mau balekno kok malah njaluk tambah iki lho kok ya. Iki kan
lagi 40. 40. Ben iso mundhak. Iya. Iki aja dindum sik. Aja dindum. Engko teko omah diadai amplop isine dikei karbit lah sok nek wis malih abang lagi dindum. Cak, iku gedang ta apa? Wong duit kok iso mateng barang iki lho kok ya. Ya ora apa-apa kok. Wong kok Iki iso apa? pesen. Iki lho asline toprak iki sing marai rame wong wedok-wedok. Lah kok iso? Wah, lah nyatane nyuwun sewu wong lanang karo wong wedok itu dihitungake wong wedok. Ki nandake nek wong lanang karo wong wedok menang wong wedok. Ah, ya ora iso no, Mas. Lah kok ora iso? Tetep menang wong lanang. Ayo, apa-apa kok. Lho, kok iso menang wong lanang kenyataane piye? Lho, iki wis butilan kasunyatan. Wong lanang ya to, paribasane dadi tulang punggunge wong wedok, nyambut gawe awan bengi kanggo wong wedok. Lho, tetep menang wong lanang. Nah, tapi wong lanang tanpa wong wedok ora iso urip, Mas. Lah kok iso? Lah mangane sing masake sapa nek ra wong wedok? Oh, leres nggih Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup. Lah wong perkara mangan kok bingung lho. Saiki zaman wis canggih teknologi, paling enggak awake dhewe iki free order delivery lho. Iki lho. Apa kuwi? Free order delivery. Delivery order. Lah, kaya ngono kuwi. Lho. Mangan ra dimasakna wong wedok, tuku no wong duwe dhuwit. Hidup wong lanang. Oh, apa wae? Kuwi lek mangan. Ya. Lah nek wong lanang iso kelambenan apik, iso kelambenan resik. Kuwi nek ra diumbahne wong wedok kaya kelakon. Loh, ya gampang no. Laundry no, Bro. Hidup wong lanang. Ora diumbahne wong wedok, gombal laundry no. Lho, apa? Kowe iki aja sia-sia karo wong wedok. Lah kok iso? Dadi wong wedok ki rekoso lho, Mas. Rekosone manggon ndi? Esuk tangi turu isah-isah. Iya. Olah-olah. Olah-olah. Ngeterne bocah sekolah. Iya. Engko isih umbah-umbah, isih resik-resik omah. Iya. Engko bengi wayah turu penak-penak isih digugah kon mlumah-mlumah lho. Rekoso wong wedok kuwi. Lah ah apa ora? Ya nek kuwi ya ora usah dirembuk. Tetep hidup wong lanang. Paribasane wong lanang tanpa wong wedok tetep iso hidup. Ya ora mungkin iso wong sing iso ngidupne wong lanang ing wong wedok. Ora iso. Wong lanang tanpa wong wedok tetep iso hidup dhewe. Kowe takoko panjak sing duda kae lho. Sing ndi? Ya golek ana sing duda nek ora. Tukang meking kuwi. Nah, takokono. Wis ra tek iso hidup kuwi. Ora apa. Jajal takonono mesti nek jam 4 esuk mesti hidup dhewe. Iya to, Mbak, sik iso hidup dhewe. Wis ora. Wis ora. Ora piye kok iso. Iki panjak sakmene kae iki KTP-ne statuse dhewe-dhewe. Lah kok iso? Lek sinden ki mang statuse belum kawin. Belum kawin. Lah nek sing panjak sepuh-sepuh iki statuse Apa, Mas? sudah kawin. Sudah kawin. Lah nek sing urgent kae status KTP Apa? kerep kawin. Wong edan iki kok iso. Tegese iki kerep ngeterne bocah nikah ngono lho dadi seksi. Nganu dadi model. Tapi diapa-apane wong lanang karo wong wedok menang wong wedok. Lah kok iso? Rasa wong wedok, Mas. Loh, lah kok iso iki? Wong wedok ki ora mung ngurusi gawean omah tapi sok kala ya kuat mergawe ning sawah. Tetep kuat wong lanang. Isih iso gendong bocah kowe rung roh nek buwo. Ngapa? Nggawa ember, nggawa anak, isih Iya. nggawa pabrik susu. Loro kuwi kuat ora tau ngersula. Lah nek wong lanang apa? Nggawa klopo sak kantete diwangi manuk. Hidup wong wedok. Menang wong wedok, Mas. Ra apa-apa. Senajan wong lanang di apa nggawa klopo rong kantet dimboi manuk. Tapi kan rasa wong wedok to. Tetep rasa wong lanang lho. Arek ngono. Umume wong sing mergawe nang kuli bangunan lanang apa wedok? Anu lanang. Lah, kuat apa ora? Dan tapi nyatane ya sik kuat wong wedok. Wong wedok nggo pabrik susu lho. Lah, iku pabrik susu ya iso nganggo nganu ana bantuane. Bantuan apa? Kacamata hitam. Apa kuwi? Masa tak jelasno. Wes to, kuwi lagi rasa-rasanan menang wong wedok. Sugih, sugih. sugih ki ya sugih wong wedok. Sing kandha sapa? Indonesia duwe ibu anu Jakarta kae jenenge apa? Ibu kota. Ibu ki lanang apa wedok? Apa enek tek bapak kota? Ya ora ana. Sing mbok enci iki jenenge apa? Bumi. Apa enek jenenge Pak Mi? Oh, sugih wong wedok.
Indonesia iso sugih mergo ana Pertamina. Minae lanang apa wedok? Wedok. Apa enek Pertamija? Oh. Dadi wong wedok iki menang. Dadi ngene lho, kowe nek ngrembug perkara sugih-sugihan. Wong lanang yo tetep sugih. Kok iso sugih? Saiki saumpama kowe uripmu ning desa, arep lunga nang kutha ya to, pengen perjalanan sing cepet lewate ndi? Jalan bebas hambatan utawa jalan tol? Jalan Tol. sing duwe tol iku lanang apa wedok? Bosok kowe. Ayo. Lanang apa wedok? Ayo. Lanang apa wedok ya? Iki wong lanang lagi bertindak iki. Lanang. Ayo. Biasanya ya wong lanang. Lah iya. Iku lagi sing Tapi kan gak duwe Pertamina. Loh, Pertamina. Wong wedok duwe Pertamina tanpa wong lanang ora ngarah iso sukses. Loh, ya iso nyatane negara sugih ya perkara Pertamina. Pertamina kae apa Mas sing didol? Wujude minyak manggone ning lemah utawa ning bumi. Supayane iso metu diapakno Mas? Dibur. Lah sing debur wong lanang apa wong wedok? Ayo, bongko kowe. Ngono ki nek gak dibur gak metu ya. Ya ora ngarah metu. Ayo. Ya wis lah sing penting do rukun ngono ae. Udah rukun apa kok iso? Lho sing baku kan lanang wedok ya padha wae, padha duwe peran dhewe-dhewe. Nek menurutku ora ngono Mas Gandes. Lah piye? Paling penak iki ora dadi wong lanang, ora dadi wong wedok. Lah paling penak dadi apa? Paling penak dadi iwak. Lah kok iso dadi iwak? Loh, dadi iwak iku penak. Penake piye? Loh, wah kowe ora pengalaman blas kok. Iwak meng iso langen ning jero banyu kok penak. Loh, justru iku dadi iwak iku penak. Kowe ora ngerti angger wayah esuk jam 6 ya to. Iwak padha nglangi pinggir kali ya to. Ana sing mencolot ceblung. Walah bareng ana ngingeti dhuwur. Jam 6 kan wayahe cah sekolah do lewat. Iya. Atik cah gadis-gadis lho. Wah aku yo ngerti cah sekolah kok do ngorok sakmene. Wah kowe dadi iwak. Walah Kowe aku terus metu. Zret. metu zret aku roh apik. Erah apa? Walah ana sing ireng, ana sing abang, ana sing kuning, ana sing TV berwarna. Oh iya. Macem-macem penak dadi iwak. Lah kuwi nek isu Iya. umpama kok awan, zret Sret. bocah ibu-ibu Ibu-ibu ngapa? padha mapak anake sekolah. Iya. Kowe ngetok, Ngetak. kowe roh apa? Walah ana sing klawu. Oh, ana sing semu coklat. TV hitam putih. Sore. Sore. Umpama kok ana sing tuwek-tuwek, zret. Sret aku menggo Mas. Lho, ora metu. Alah moh aku wis kesel kok. Lah nyapa? Ya aku jlubluk ning Apa ngelokno TV-ne wis rusak. Lah kok nesu. Sepira kuwi nek kowe meng bluron tok. Lah nek Iya. kowe dipancingi cah cilik-cilik, Ngapa? terus dicekel, dicowodos wetengem tembus lambe nem, dibakar terus dipakakne kucing. Kowe piye? Mati. Lah iya rekoso. Ora penak ya? Gak penak. Lah terus penak apa? Penak ki sing bener bersyukur sesuai bagiane dhewe-dhewe. Maksudnya? Nek awakmu dadi menungso ya dadi menungso sing bener. Kaya ngono. Kaya acara bengi iki, Iya. sedekah bumi. Sedekah bumi. Senengo syukur sebab wong ki nek gelem syukur Iya. bakal tambah nikmate. Lah wong syukur ki mertandake nek wong kuwi wis ngrumangsani dadi menungso. Ngono lho Mas. Wih. Mergo Gusti nyiptakne jagat iki. Iya. Sak isine ki meng kanggo menungso. Nek menungso ki gelem syukur ora mung golek utawa njupuk penake tapi uga gelem jaga kelestariane. Wah, kowe kok pinter, Mas. Sekolah kok Mas. Sekolahmu ning ndi? Ning untumu. Ora ana kok sekolah nang untumu iki lho. Lah nek UGM disingkat kayak apa? Universitas Gadjah Mada, Ugi. UGM. Iya, UGM. Lah nek Universitas Tugu Muda, Untu. oh ning untumu ta. Untumu. Iya bener. Wiseda. Dermakne bondo donyamu, Iya. dermakne ilmumu, dermakne uripmu. Soale Kanjeng Nabi sampun dawuh, Piye, Mas? sahapi-apike menungso kuwi sing bermanfaat kanggo wong liya. Heeh. Khairum nas anfa'uhum linnas. Wah, kowe ya ngerti artine. Anak langgar putu masjid kok Mas. Layak rae. Sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Hebat. Sedekah. Kah.
kahanan apa wae kudu ditampa kanthi senenge ati mergo jroning urip Iya. sing wis meleh rasane bungah susah kuwi ora ana bedane mergo isine urip kuwi ana loro diuja karo diuji nek diuja kuwi bab kesenengan nek diuji kuwi bab kasengsaran oh kudune awake dhewe kudu sabar dadi kudu ngepasne rasa nek seneng kudu piye nek susah kudu piye kuwi kah terus budaya kudu tetap dijaga karena budaya adalah jati diri bangsa di mana negara yang sudah hilang budayanya di situ akan mudah dijajah dan dipecah belah. Sing terakhir Mas, mi liya wong sing wis nyata kang sumeleh kang becik martabate syukur oleh wong tapa iku pantes guranana kaki. Wah, matur sembah nuwun Deng Sunan Kalijaga. Iya muridku Pathak Krewak. Pathak Warak. Iki ana iki ana surat. Ya. Tak macane. Tek. Apa? Kleru. Lah sing bener piye? Iki ana surat tak wacane. Oh iya nya. Wong ngono ae lho. Lho sing maca kuwe kok malah mau weno aku to. Lah kowe ya ora trima ngono lho. Iki enek surat tak macane. Kleru. Sing bener. Ana surat tak wacane. Ayo nya. Ngono lho. Nang diwaca. Iki dadi tak macan. Lho, tak wacane. Yo nyoh kok iso. Belum perkara maca kok iso malah dur-duran. Kowe gak takok macane piye ngono. Moh. Takokno lho ben lucu. Macane piye? Aku ngono. Kok iso. Ayo. Kagem sederek pelawak. Ya. Kula nyuwun bawa dandang gula tetulak saeripun ana kidung rumeksa ing wengi kalajengaken beksan tayub gending Gunung Sari. Matur sembah nuwun saking kula Mbah RT 1 RW 6. Saya yang bertanda tangan di bawah ini. Endi to? Ora enek. Ora ono le Mas. Ora. Oh iki lho tanda tangane tadi. Strip. Ayo, niki pamundutan lho. Iya. Bawa dandang gula tolak balak. Iki nek ra kleru mbiyen sing nyiptakne Jeng Sunan Kalijaga. Jeng Sunan Kalijaga. Iku sing piye, Mas? Ana kidung ngono lho. Aku cakepane nek urung apal. Awakmu gak nggo HP. Bawa no. Bawa titik. Apa, Mas? Dandang gula tolak balak. Dandang gula tolak balak. Nah, lo ditindingi kana ya. Heeh. Ayu luput lelara. Iya Pak. Nah beneran. Nah iki biyen marane Pak Ramijan. Lho yo. Santai to De wong sek yaene. Wong jenenge nyambut gawe ya sing alon-alon. Biasane ketoprak bar 2:30. Berhubung iki engko main ning Jati, rampunge tetep kaya biasane. Heeh. Nembang ya Mas, karo sinau. Wong iki kidung tolak balak. Tolak balak. Dadi lek rapal luwih becik maca timbangane kleru. Lah. Ana kidung rumeksa ing wengi. Aku rada batuk marek. Kandhane swara dagelan anggere laris suarane ya serak-serak basah. Lah aku nek renek golek kok. Ngemis lho. Teko ayu luput lelara. Apik. Luput bilahi kabeh